Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jumpa lagi di channel YouTube-nya Mas Bagus. Gimana kabarnya semua saudara onlineku dimanapun kalian berada? Semoga baik-baik aja. Jangan lupa bersyukur, bahagia selalu dan tetap semangat. Oke, di videoku kali ini sambungan yang tadi di warung ya teman-teman ya. Dan alhamdulillah ini di tempat Mbak ini nyoba kacamata dari tadi pas Jumatan ya teman-teman ya. Alhamdulillah sehat terus Mbah ya. Si Mbah ini langganan saya teman-teman. Alhamdulillah selalu sehat, panjang umur, dilancarkan rezeki ini, dikasih rezeki yang banyak, berlimpah, barokah. Semoga barokah umur, barokah rezeki. Alhamdulillah. Oke, ikutin terus keseruan saya hari ini. Pokoknya tonton videonya sampai akhir. Oke, let's go. Kayak pasangan ini baik nyuwara. Klik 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 klik. Lagi deh. Suaranya jos. Klik klik kena gerungan-rungan, Bah. Kena gerungan-rungan. Alhamdulillah teman-teman ya. Mampir di tempatnya Mbak lagi. Soalnya tadi ketemunya di masjid. Dan setelah dari masjid saya disuruh mampir ke sini dan saya mampir ini. Mbak ini langganan saya sudah lama, sejak istrinya masih dan sekarang istrinya sudah nggak ada, sudah meninggal. Sudah bertahun-tahun langganan dengan saya. Ya, kacamata, ya remote, ya mesin jam dinding kayak gitu. Jadi sudah bertahun-tahun kenalnya sama saya itu. Rumahnya itu ya teman-teman, berhadapan-hadapan dengan sekolahan rumah Mbak ini. Nah, itu ada sekolahan. Alhamdulillah. Alhamdulillah matur suwun. Kula sate Mbak sing tumbas. Muga-muga marai tambah laris barokah. Tak dongakno kena dinggo, Mbah. Lah nek dinggo ya kena ae wong dinggo. Lah iya. Nyepek wae lho tak konokno ngono. Lah iya no. Nyepeken ngono. Lah ya nyepeken ngono. Ya iya barene wong kon ngepek wae. Lah iya. Alhamdulillah. Loh, bu gurune lagi mulai. Makan siang sama ini botok wakal, botok welut, botok lele, nasi jagung. Dari mundur setelah matang gak neng wong. Apa ireng-ireng walike no di aneng teten kuwi ngakeh sing pelem los tak njual kuwi. Niki rung wayahe, Pak ya. Yo ono sing wae bos-bos ya wis duwe lah. Soale diobati marai. Nggih. Wong ora ngontrak ya ora duwe, Pak, ya golek mesjak kuwi angel. Lah nggih. Kula biasane angger ten kene Mas mriku niku sing ngepake pelem niku ta. Kuwi Angger enten mateng ngoten kula biasane diceluk. Weh, pelem mateng lho. Niki mboten diceluk berarti kan sing mateng jae kula ngoten. Nggih. Nggih, pelem nom ya piye, apa mateng ya ra legi ya, Pak. mari sakene opo ae payu, Pak. Nggih. Bayange tapi ra eneng. Ya payu. Ya nggih. Ben langsung lagi agar wong guwon iki ana sing mateng. Bu nopom ta. Apa? Mlebu nek. Nih. Ora kae wong ngene iki. Ten Buri. Es soda. Kopi ten kopi ireng ten. Ora es wae. Tak detaro soda sampean kowe. Yo apa, Mas? Nyuwun kopi tere. Mlebu genyo kene adem rane wong. Apa?
Bila setangkir. Warung nak nak iso nggo duwene ae ya utang ngono ya ini tak kerbak lu. Siapa tuh? Aku ndek kopiar sak wis kok ketoke kok dadi kopiar di rumah. Awe butuh. Wis gede-gede wis anak kok. Alhamdulillah. Katil metu kabeh ra katil. Dene kebelat apa perlumu. Karena aku ya kurang luwae 40-an tuku wis kopiar bos duit kopiar. Napa Pak niku? Pelem elek-elek niku. Enak pelem apik ora katil. Aku jegeman kowe apa muda belum kopior. Kenapa? Kopior. Kopior gasak-gasik. Yo ndak wong-wong nembok katut kop. Iki biasane ya mobil. Iya sampai matang-matang dan kayak dulu di rumah. Ya akeh oleh kayak gini ya wong akeh. Kacamatane wis elek no Pak, ganti sing anyarnya. Mumpung tak parani iki lho. Ya ana sing murah ana sing larang. Lah sampean njaluk sing apik ya larang. Gak ana apik murah iku. Nyoba tapi nya. Nyoba ra bayar gak, Pak? Iku gagangan lentur banget, Pak. Ora kaku. Jadi ora gampang patah. Kok wis musim pelem, Pak? Lagi kembang. Nah, kurang terang sak dhuwure ya no. Mboten maksudnya ukurane lho, Pak. Lah iku 85. Bose peleme akeh iki, jenenge bos pelem. Iya Pak, kurang padang toh, Ra? Ya wis padang. Nek wis padang berarti cocok. Nek sampean njaluk sing jalan duduk luwih apik larang. Jalan tuh Iku kan khusus baca tok. Duduk tok iku. Nek sampean njaluk sing jalan duduk ya larang. Kayak iki lho jalan duduk. Nambang bose wis pirang-pirang tahun ra tak sambani. Pirang-pirang tahun ra ditukoni ya. Tahu, pirang-pirang tahun musim mulai bar Covid sampai ya. Lah sampean tuku kacamata aku ora sadurunge Covid tekan soprene. Aku terus gak tahu tadi. Lah iya, sabar Pak jenenge wong ki padha karo wong dodol ta Pak ngenten iki. Ini jenenge ini kawitan pangalit bulung bos. Nah wingi rame banget kok kula lewat kene iki pas rame ya. Pas ulanan mulai, ulanan tanggal. Yang itu main pangalit bulung kene. Mas yang bikin kok pisanan prai pisanan kok. Anu, apa jenenge kancaku ya dodol buah, Pak. Selama nek MBG iki sambat ki malah gak dodol buah. Aku pas yang BT tutup aku malah pasar limo berapa mau pasar stok pasar limo mulai Bandung sampai Jakarta sampai Cibito sampai Serang sampai Jogja kan naik kabeh Gak tau kirim ning Semarang ngono, Pak. gak masalah Jogja Pasar Juwer. yo pengen kono yo Tapi anu Pasar Juwer iki pindah ning ngarepe Masjid Agung karo ning endi lho, Pak? Kan kebakaran to, Dek.
Aku depen kerja ning Pasar Johor iki 4 tahun. Dadi kuli bongkar ngono. Sadurunge dodol ngene iki. Nang Ramat Jati Jawa Tengah. Iya akeh. Nggih. Oh ngono aku iki kuli-kuli ngono iki akeh Pak, kuli bongkar-bongkare akeh. Tapi itu kuwi latah nang di pasar nang Ramat Jati padha wae kuwi orang dulu suruh nganggo kaya lori. Nek ning Semarang iku dipanggul kok Nang Ramat Jati gak disuruh kaya lori. nggawa anu iku apa jeneng gledekan ngono. Nek ning Semarang dipanggul kok. Cek manual. Kayak Pak ndelok YouTube ku to ora kae. Kena gelekno, Pak. Saya ketok. Putih kula gelekke. Bek sak wayah-wayah muncul ning kene sampean. Wo iki bako remote ngono. Bapak ini nonton video saya teman-teman. Mas, just Bapak ini juragan pelem kayak pengepul mangga. Di dalam ada satu godakan full, wih. Karena sing mateng Pak iki, Pak. Tak kira ono sing mateng. Ayo Bu pengen kacamata apa larang mon. Pengen ayu kok mai piye. Lah iya. Jane gone ana sing mateng siji-siji ngono tinggi tambah milik kok. Iya, sing mbok gawe itu tak tinggal ya iki. Ini kira tua Pak. Tapi wis tak tinggal terus. Wis ya. Ki mateng Pak. Apa wis dietrel iki? Hah? Apa dietrel iki? Mboten etrem lah. Lah kok empuk. Tuh. Jaluk pelem. Aja sing gedhi larang. Ora gelo. Aku milih sing empuk. Ora sing gedhi. Cilik nek empuk aku milih sing cilik. Angge tambah milik. Lho, sitok ngene. Ae. Kale. Wis iki, Iki jero plemel warang. Wis aku njaluk telu iki ya. Alhamdulillah, terima kasih tuku kacamata Ibu pelem. Jaluk kresek, Pak. Larang kok gak cuma kae. Lah iya. Tunggu apa? Tunggu Pak. Yes, muga-muga donga dinonga, muga-muga bathi. Aku ya paring lancar. Oh, iki wis ora trimo tambahane padha wit ulakan iki. Teman Walah. Walah selawe telu masa. Mangga mahal teman-teman, mangga mahal. 1 kilo 25.000 katanya Pak E. Kalau video saya real kayak gini. Ya cuman diedit, Mbak. Maksudnya diedit itu digabungke ngono. Cuman nek tak apa iku nek pamane tak gawe-gawe pama aku karo sampean apa iku jeneng gone carane wis piye Pak lah ngarane. Wis omongan sadurunge to, Pak engko sampean tak video, sampean ngene ya ngono nek kula mboten. Dadine real ngeten iki. Sing tak ado iki muga-muga kaya sulap ngono. Alah. Makanya kadang tiyang niku ya ngoten. Bodho dadak Masa pikir pelem dicepon gedang urip. Nggih, ngeten niku. Ayo kowe. Alah ya. Halo, wit kok. Halo ya. Klopo, wis klopo wae gedang, kalau sing klopo gedang wis klopo. Oleh. Ta wis. Pelem kok badanmu jam kok cepo satu api. Lah iya. Lah masa apa iku jenenge gedang wae kok tencepi apa iso Klopo. dadi wit iku kan ya gak mungkin to, Pak. Waduh,
OTP itu. Lah nek aku kan videoku ya ngene iki, seril apa enak ngene iki. OTP. Ono seru kok dari tenan iki masa tenang to ora. Nah iki kan aku gawe kenang-kenangan, Pak. So apane nek wis gak rene ngono kan oh dhe kenang-kenangan. Aku tahu ngobrol karo Pak kae, bakul pelem. Ya, ning Prambon ya. Halo. Komedi aku nek omah. Lah di komen ya monggo. Pemain nang komen aku lho malah seneng tak tanggapi Pak nek nang komen iki. Komen tambah bagus kok. Nggih. Komen yang terbaik. Nggih, maksudnya ngeten lho. Pama komentar ki videone kurang piye, Mas ditambah ngene. Lah kula malah seneng dadi enek pemasukan ngono, Pak. Enek masukan ki, "Oh, videoku kurang ngene kok tak rubahi." Kan ngono. Walaupun enak mau komentar menghujat ngene-ngene lho, pokoke kula ki wis kebal. Terus Lah iya wis. Aku sampeyan ora merugikan dia ngono. Wong dhek ndelok ya monggo, ora aku ya ora maksa. orang maksa. Nah, Delok Pak, belum Pak. nah ngono lho, Pak. Ya, Pak. Bapak ini jualan mangga sudah berpuluh-puluh tahun. Tapi lama nggak beli kacamata ke saya. Baru saja. Sejak Covid, baru kali ini beli lagi. Baru kali ini beli lagi ngenyang pisan. Iya tak. Wis. Sama-sama nggak dapat untung. Terima kasih Pak. Moga-moga mari tambah barokah. Tapi saya dikasih bonus mangga, teman-teman ngambil sendiri 3. Nggak mau lebih saya. Pengennya saya cuma 3. Moga-moga mari tambah barokah. Amin. Pakai Alhamdulillah ketemu Pak Emaneh. aku diterekot. Awake ora kepenak. Nek asam urat niku nek apa ning awak ding crekot terutama sikil, Pak. Iya, ngene-ngene iki lho. Adik kula ngger Ngene-ngene diterekot. asam urate kumat gak iso mlaku adik kula. Wis, Bu. Asam urate tinggi. Lambungnya kumat, Lambung, darah rendah. darahnya rendah. Kolesterolnya luwung 190. Waluh, Diabetes 100. walah seneng nek ngono kuwi aku. Ora medhuk kok, didang bolak-balik ora medhuk. Nah, kene kopi to nek beli kopi. Malah kon ngopi bareng. Mak aku ki gemat ini ra umum. Ngene dhewe kopi. Iki memang didang ora mateng, tak umpama dandang tak dang nek kok ora medhuk kok. Ya tetep sik ora medhuk wong tuku diingi 2 kilo iki. Ya antene ra medhok berarti. Iya, tapi enak. Ora medhuk enak. Tuku cah rotok uli 2 kilo apa 8.000 sak kilo. Ora. Biasane medhuk ngukur ngono kae. Delo-delo ngertang mari, Pak. Iya kok. Lambung mangan. Lambung campur darah rendah. Lah nggih, Wedek ndas. Lemes awakku 3 dino. ndang sehat, Pak. Budal suntik entek 200 tak lepo kabeh. Yang penting sehat. Nah, Nah, nyapu-nyapu popor. Lara tak parani pirang dino kok. Suwe deh aku gak kok kene. Nek rong minggunan muncul Pak ya. Asam urat ki le sing awakku pet turun ngene-ngene iki loro kabeh. Demat 10. Adike kula ki angger kumat gak iso mlaku, Pak. Asam urat. Iya ngene iki kaya loro san terus tak goro. Bidan iki. Terus tarak raman popo ngene iki aku. Anu. Tempe ngono kuwi aku seneng. Tempe ku aja. Iya. Tahu aja. Masalahe ku saka dele. Iya. Pokoke sing dele kacang ngono ki sampean aja. Tepung-tepungan kuwi jarine bedane. Iya. Tepung-tepung ya jaman. Kobis. Kobis niku ya ora oleh. Lah ya aku ki iwak sembarang iki. Wak pitik, wak wedhus. Ba- Wasabi ora tau arang mangan. Bayem ya aja. Ayam kemangi. Daging-dagingan gak entuk. Kangkung ya ora male kok asam urat. Aku wis Long telo ae. Long telo oleh ya. Oleh nek long telo. Lah iya. Santen barang sampean ya kudu ngurangi. Iya. Nah, jangan lodeh iki jarang dene. Asine senenganku ki ya jangan lodeh, tapi ya saulan kadang ya pindho. Nah, aku jangan nasem Ngono kuwi kuwi paling tuku. seneng mbakku. Anu. Makmu kuwi ya tuku ngono. Dan asem kuwi lambunge sing umat gitu. Pak, Lah iya. angel kabeh. Mak tuku. Ana tahu, ana apa-apa ya
Wah, iki Lah ya, lah kono ra gelem nyelukne aku. oh akak no iwak ngono. Walah terongmu bakal wineh Iya, gede. lah ya iki oleh saiki ngono tambahan. Wis ora ngono. Aku sing njaluk wineh, Pak. Iya sampe. Engko tak dedere dhewe. Maksudnya sing terong ijo aja terong Kuwi kok ijo kabeh. Oh, putih niki wis tuwek kok gak putih. Lah kuwi karek mepe jane Pak wi. Ya urung abang kok. Nek wis abang gak sithik. Iki oleh sak mene lho, ora ngolehno kok. Ya Isine ya tak tung piro. ya tunggale ngono kuwi ya. Iya, ya ngono kuwi nek sabang terus tak bosokno, gembuk terus tak remetno ember ngono kuwi mbek banyu. Tak pene. Emake ngono. Dan ya. Aku pengen nandur ku tak deleh ning gone pot apa ning gone kulon omah. Nandur ya lu sumber nek wis ndeder ngono kalau gepenan. Lah lah nggawa dederan aku nggawa teko Sragen ku ya piye mati teko kono. Ora sedino ya. Lah aku nggawa bingung, Pak. Ora apa. Nek nggawa kan kok ning kono tak deder dhewe. Deran sakmene langsung nang kono mbok entepono pot-pot apa ngono kuwi ya langsung urip kok. Wong kene do njaluk ngono kekno polybag niku. Lah ya lah nggawa kene kono piye. Nang pira? Sak 50 duit paribasane nek pira. Lah oke-oke, kula nandur lho ora oke. Kayak lemah ngene iki buntel godhong wis diatik. Lah rong dina ya ora ngarep apa-apa. Ya iya. Nek mulai nang rene mampir rene. Biasane lan luru kae enek pisan dider aku. Tau wes tenane lan ngono. Telat. Ngapa? Masak pangan mung isek. Papat kepiro. Ngendek teko ngene Pak dicepaki apa ki jenenge Pak Mbote. Warek kok ngono kuwi wan sitok aku wis. Mangan yo mung pisan gek isuk tok kuwi. Oh ya anjane ora medhek iki. Ora medhuk. Sabene kan medhuk pero ngono kan mlubur kok. Kok wis tompakan ora tompakan dandangne isek ra medhuk. Iki nek kon gene kopi moh ngono mak wong. Repot-repot ngene gene kopi bareng. Nombe. Apik-apik ana Cepake mbote, cepake kopi, ora ngopi ya apa, Jal. Iki go sampean ki nek ganti. rong dinggo kok lek. Sing demen kan nanti gua. Gum. Batin ku gede bundas kabeh kena lem iku mesti. Iya. Tapi sik padang. Sik penak. Nah iya lah ya. Kae tak dajal arang-arang ya. Ora ngelu gak. Nek kulino Iki nek wis gak bujat, nek wis bujat wae iki. Bujat. Sangger mara rene cepake sembarang. Sabene nek tuku iki ora kok ngunu asine nek kok ngunu iki semedhu ngono. Oh enak. Ini iki biasane anu, Iki Pak. kok daerah klothok iki. Nggone teles. Iya, cah klothok galung-galungan sawah iki bulitan. Nah, aku mbak menyoke seneng ini iki, menyok kadang-kadang wis langu ngono. Enak menten iki, Kak. Iya. Tapi ya larang 8.000 sini sak kilo ya mbok 3 sak. Mini. Ya kuwi dadi loro kuwi. 3 sini mbok sak kilo. Maem bekas mergo besok olehno. Kalau ya enak kuwi. Breh ngeten iki. Tapi nek medhuk ora enak, Pak. Lagi sepeda sapa, Pak? Wek ku. Bar dadakno kuwi, Wis apane? ke apaan? Selasa kali. Kuwi oli gardang kuwi. Garing wis tahun-tahun ati, klotak-klotak. Bolo. Boro. Bolo ngendi? Boro Karoman kono. Mesti wadohe. Wah, nah kene ora iso parasit ini. Aku gen dadakno. Aku dhisik duwe sukupi tak dol 1.500 oleh aku tuku 3.000 mangi. Dah Surabaya iki nenes bejat. Bentek pira wae aku. Entek patang. Tak kono pelumpang ki 200 teko omah. Sedina padahal bongkari mesine iki entek 200. Tak kono marang dino bojan le. Nomah ki wis 7 wulan nganggrang. Tak tumpakno becak tak kono kuwi jenenge Tulus kuwi. Gono Mboro. Ah, ndak 600 aku. Tak dol mok payu 1500. Tak kono wong gare aku wis katok. Saiki isek apik bangun. Tapi bidal lawas sudah.
iya kok Surabaya kok tahun iki wong beda sek ngono ora ono sake kaya ngono kuwi ya wis gede Lah jane kene iki sampean kek terong-terong gak apa-apa. ora urip Makanya kayoman wong tak patuhi kok tak buaki kayoman pelem iki ya bareng. kayomane ra urip kuwi tak kei kunir kuwi tak gundut kunir wis kono kae kok tak mene-mene tak mati tak mrene sampe nak semene nanti sering ya tak sirami tak sawangi dulu lah nek sering kono ya Mas Nang hiburan. ono ngape masak-masak wak pitik nek sering nemen lho jane Kula sering ya nandur takok nepot Pak. oh sore iki sik sering iki ngom namane ramanan bulan Kula jeroane gak tau. lah Aku ngerti jeroan gajah ngono kuwi kiri-kiri Pak. kena asam urat nah Kula ya mboten ngancemane kenane iki oleh wak wedhus nek kene iki lho mbok sak pira wae digawa ponakanku sing Brangkulon kan Lah iya, disate nak jane. wedhus boleh aku kan korban loro ki oleh rong bagian terus neh rong bagian neh konggone RT neh di patang bagian mono nek kalau 5 kilo dan hasil loro gotong kabeh nang Brangkulon dulure iki enak gawani kono lewake sapi boleh sakmene tak pangan aku nek sapi mau sitok dadi ngomong rong desa boleh sakmene boleh rong on lho sapi aku kuwi tak pangan abang ngerusoi kulkas negorono ora tahu aku apa sih Pak pitik ngono kuwi ana berdekat ana apa tak kon ngekno tak cilik-cilik kutu-kutuan ya rawan mbeles dhewe ini kadang mane tak pira wong aku ngono iwak ya kabeh Iwak wedhus disate. iya nambah jarak Nek iwak sapi diiku apa jenenge? Direndang apa dipiying? rawon nang iwak wedhus kuwi ya asam urat wae Aku yo pengen nggih rawon iki, Pak. Ning omah kula jek daging sapi sampe iki. ya iya aku rawon. sering dirawon kuwi aku dirawon kuwi Cuman kula rawon bumbune ora ngerti. rawon Sir kuwi takon tuku apa jenenge bumbu rawon ya eneng kok Bumbu dadi ngono kae kok karek nambahi brambang bawang dhewe. ora rawon ya apa sing penting sambel kecap jeruk kuwi bawang brambang diriki auge gitu. Nah nek dudohe ya dudoh keluwek kuwi kok rawone kok keluwek kuwi sing enak ya sambele kecape jeruk teri wis Mbak makmu yang nyamun rawon makmu nak bang depan nah soto ya Pak aku soto ini Kak mak nutu dhewe ra tau mangan kaya wong-wong iki rengut kasangan wong lah hak pitik kira ngono namun kesan kaya bondo iki nang pitik unggul ngono ki aku mungkin iki nane salam kan unggul ngono tak jajak iki sono nek enggak ada pitik ra resik yo ora enak mak mesti wali iki pol hak pitik Oke teman-teman, saya lanjut makan dulu sama ngopi. Nanti disambung ngapain aja. Bismillahirrahmanirrahim. Barokahullah, selesai ngopi. Kopinya habis teman-teman. Kopi habis. Dikasih botenya habis. Wes pokoknya gene-gene Pak Eki jan sembarang dicepak nih. Kopi tidak ketinggalan. Ini loh Bapak Pak. Doakan teman-teman semoga bapaknya cepat sembuh. Bapak ini lagi sakit asam lambung kumat, darah rendah, dan asam uratnya juga tinggi. Semoga cepat sembuh, Pak. Hanya bisa mendoakan aja. Lah kayak makan nanti kayak
Ana endi sampean? Wis tak enteni lho, Mak. Tak enteni. Ya, wis apik. Kowe golek takon golek sandal amuh ini tak ge tutup. Kuwi jeding kuwi kan angger tak kuras iki bocor. Iyalah. Ana ane niki potel, golek sandal. Bocor entek bagi. Tak kuras. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oke lah teman-teman, videonya cukup sampai di sini aja karena saya sambung besok pagi aja. Pokoknya ikutin terus keseruan saya. Terima kasih yang sudah selalu support channel saya. Pokoknya kebaikan kalian semoga Allah membalas dengan kebaikan juga. Oke. Saya akhiri dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you di next video selanjutnya. Oke, bye bye. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. No.